rutin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu? Lah nganggo apa ora kok? Lah deloke. Nganggo tapi shot. Gawe kok. Nganggo. Nganggone shot iki. Ya ora apa-apa. Makasih Mbak Niken. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wes hop sakmono ae. Ngono Pak. Lah iki kita nol ki piye iki? Iki nyangkal lho lah iki lawan lampu dapat kabeh. Wes. Wes kabeh Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngapa sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni Pak. Muni piye? Niki lho Pak. Muni piye Sik, pinggir? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol bae iki kene. Alah. Sosokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to. Nggih Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye Ya. ceritane dhisik piye? Ya, Kamu enggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya Pak. Ulang Iya Pak. nggih. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya kita iki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Nduk Niken Salindri isih lenggah. Terus putuku si Legit ya sih lenggah. Ngono, Tru. Ya. Para pandemen-pandemen budaya ya isih akeh sing do pareng pinarak. Lho kae ibu-ibu sik do lenggah. Wis sakmono kae jek do kebak mirsani. Kebak ing atase biasane lek wis ngancik jam 2 gek wanci gara-gara ki sing nonton wis entek resik ning nyatane bengi iki isih komplit, isih kebak sing dawungon. Mula kanca-kanca awake dhewe dikancani melek, kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia, tepuk tangan buat para penonton yang masih lenggah, masih hadir pada malam hari ini. Seto, kowe iki aja kegeden sirah. Ngopo? Sebabe apa penonton kok jek komplit nganti gara-gara nonton wayang ndelok Niken. Rumangsane ndelok dapurmu. Ha iya. Ya. Coba sih. Mau sore mau rong sempat ngetokne sing klasik-klasik, Tru. Oh, ngono ya. Mula cak kala mangsa sing mirsani nganti ngancik gara-gara ngriki para pinisepuh. Mula disuguh lelagon sing berbau klasik. Oh, ngono. Ya. Sing nembang sapa? Anak wedok. Sapa? Niken Salindri no. Apa rumangsamu Niken Salindri ki sing diapali mung lagu-lagu sing dangdut campursari? Oh, tidak. Ora ya ora. Lagu-lagu klasik ya oke, lagu klasik-klasik ya dipangan, Tru. Oh. Ning aku njaluk utawa request. Request apa? Sing ngendang pengendang wedok ya ki Mbak Angelia Maharani. Oh ya. Wedok ya sing ngendang. Aku marahi dititipi duit. Oh, ngono. Saka panjenengane Ibu Lis Maksum ingkang mapan ana ing Den Haag Belanda. Oh, ngono. Ora kleru yahene iki rong patek isuk, Tru. Oh iya, mergo wektune iki jarake beda antarane kene karo Londo. Oh iya, ya. Yo, Nduk, Maharani. Kowe pindah ning nggon kendangan. Nah, Pak dosen Gen Leren Sawatara. Oh, ya. Ya. Aku njaluk sing klasik sik, Nduk, Ken. Niken Salindri iki pancen awake dhewe dispesialke ya, Gong. Heeh. Biasane lek melu dalang liyane ngono, bar limbukan meni langsung mulih, Tru. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwi Jolaras Indonesia, dheke gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan?
Jane tanggal 29 ning niken ra iso. Wah niken ra iso. 29 heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu niken meneh tanggal 9 Desember. Wah ya nang Kediri. Heeh, nang Kediri. Ya. Ya nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara iki lho, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki entake akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen. Nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten Pak? Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya kan? Leres. Ora lukak bakale Kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya Pak ya. Betul, ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa nduk, Ken? Napa Pak? Nembang apa? Jenengan serke napa Pak? Lah ular kambang iso. Ya. Jineman iso. Iso ta? Anu sawu jenenge. Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon. Nggih. Seragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula. Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to Pak. Heeh. Ngapunten nggih Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku nduk, jebule sing dalang Pak Simon. Ya coba. Jineman apa nduk? Ular kambang? Jineman ular kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo sih? Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya nduk. Ken, ulermu kaya ngapa? Nah. Telunyur-telunyur Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe lona lona
kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho Ken. Nggih, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Nah. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bake maratuwaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegesane wong teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Ndungakne piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Weh. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah, wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. dititipne Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, Oh, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelasno lek mulang ngono galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duga, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Je. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged wolak-walik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dijolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis ki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku mbak-mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe. Saepe iki apa? Sae turape. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah kok apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya, ya kok. Ya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumangsaku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mik disauri. Darane bisu kok. Ah, Mboten Dik gosip. oh gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane compe jarene ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jeneng? Omong kamu gitu. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ra ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Iya, wah, tutuk nih wae. Ya. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong, kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Tru? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah. Ayo genti Nduk Legit. Wah, legit. Ha. Ya. Nduk Legit arep nembang apa sing alus-alus, Nduk? Engko saurunge gadakan, ayo. Anu ning kono sik. Sobat jeneng Angelia, ayo arep nembang apa, Nduk? Ya. Ya. Aku ora ngarani sing paling mok senengi sing kira-kira sing ngendang ki iso. Nah, apa Nduk Git? Langgam mawon nggih, Pak. Langgam oke. Siap. Pelok nomor Slendro. Pelok nggih. Pamintaku ngono ya kena. Nah. Ya ning tawang ana lintang ngono ya kena. Apa Nduk? Legit. Ayo, tak dhisikke. Slendro mawon, Pak. Wah, Slendro ya. Napa? Slendro napa? Langgame napa? Podang kuning. Wah, podang kuning nggih. Nek ngono karo ngadeg nek podang kuning. Nah, ya. Nah, ya. Banggane dadi wong tuane ya terus nek duwe anak-anak sing duwe talenta, sing duwe kebisan. Heeh. Aku ki dadi wong tuwa. Wah, leku bungah ora karo-karuan. Anakku karo anake Bu Duwi kuwi sing barep kuwi wis mayang tuwa wis ndalang ra ketang awan. Oh ngono ya. Adike wedok si Tata kae wis lomba maca pat menang, lomba nari yo menang. Burung sing adeka. Oh ngono
ngono. Lah iya. Atas iki ceblok rada saka wite kok, Truk. Lah iya, heeh ya. Ya, dibawani mboten, Nduk, Cayu. Langsung langga mau. Oh, langsung. Oh, nggih. Nah, coba. Nah. Ya. Nah. Ngene iki sesuk sampean mlebu sekolah ora, Git? Besok libur, Pak. Loh, sesuk lak Kemis. Nggih, gurune gerak jalan, Pak. Gurune. Sik, gerak jalan ini dalam rangka apa? Hari guru, Pak. Oh, sesuk hari guru to? Nggih, Pak. Oh, alah ngger malah aku radong. Wong aku hari bapak ya ora ngerti kok. Bojoku ya ora selamat hari bapakno ya ora. Lah ya iya. Ya. Kok sesuk bener to ora mlebu tenan? Nggih, Pak. Libur, Pak. Siap. Ah, sekolah sing pinter ya, Cahyu. Nggih, Pak. Nah, sekolah sing pinter gapailah cita-citamu setinggi langit. Angkaten derajati wong tuamu karo kekondanganmu lan kepinteranmu. Padha karo Mbak Yumu Niken Salindri iki tenan. Nggih, Pak. Wong tuane yo melu keangkat mergo popularitas sing diraih karo Niken Salindri. Heeh. Sapa sing ora ngerti Mama Wiwin saiki? Ayo. Karo Bapak Soleh. Lah iya, urung Pak Supono Degleng, Pak kandung Niken. Oh iya, heeh. Pancen bapake yo dalang. Oh, bapake Niken yo dalang. Dalang tur trah Klaten. Oh, Klaten Jawa Tengah. Heeh. Oh iya. Jadi Niken Salindri iki yo trah Klaten. Heeh. Mula Klaten iki akeh sing do kondang. Oh iya. Dalang Mbah Narto Sabdo kaya saka Klaten, saka Wedi nek ora kleru. Almarhum Ki Anom Surata ya saka Njuwiring Klaten. Oh, ngono ah. Almarhum Ki Warsena Sleng kuwi ya Klaten. Oh iya. Duwi Boim. Lah iya. Ya, kaya ngaman, Nduk. Buka celuk ya, Nduk. Nah, ya. Kodang kuning ki biasane Mas Tarno Tania Jaya sing nyuwun. Yuk. Ya, dangdut kok badut manut.
Sik, kowe aja lungguh sik. Men disusul karo genduk Niken Salindri. Sesuai karo janjiku mau pengen ora mung nembang ning kudu nganggo jogetan jaipongan. Ngene ya, Trek. Ya, mergo iki nduk sapa legit iki talentane ora mung nembang tok, Niken ya ngono. Apa-apa iso. Apa iso? Nah, ayo. Coba Gen susulan adikmu legit medun. Pak, kula selain nyanyi kalih nari kula tangane iso dicoklek-coklek lho, Pak. Lah, aja ta, Nduk. Tangan kok dicoklek-coklek. Pripun? Ngene lho, Pak. Piye kuwi dicoklek-cokleki? Aja ta, Nduk, eman-eman dadak. Sik to, Pak. Dek arep eksperimen, Pak. Piye tangane piye? Piye kuwi nggih? Piye sik kan wi. Tangane kok diceklek-ceklek iki eman-eman wong sing ora utuh diutuhke lho. Iki pokoke engko kaget, Pak, engko, Pak. Beh, lah iki cahil nyolong. Piye kuwi nggih? Nyolong. Piye dikapane tanganmu dikapane. Kok heeh iki. Iki ketok biasa ya, Pak. Biasa ya padha aku. Ya, Pak. Bela ya, Pak. Heeh, piye. Loh. Aku ya iso nduk ngono kuwi. Ada. Piye nganti tekan ora lara to? Boten, Moko Pak. wong normale pole semene iki lara lho. Samane iso kelet nganti tekan kene. Nggih, Pak. Paling mek sitok-tok kuwi. Mboten, Pak, enten meleh, Pak. Niki, Pak. Piye? Heeh, ya wis, Pak. Piye mau keluar? Kuwi piye kuwi nggih? Wis ora kan? Bisa to, Pak? Biasa aku itu. Ora Halah. Ya, iki kelebihan. Kok iso ngene Ya piye? kuwi bokonge sik urung jebabar tak lah kene kaya ngene. Ora iki mesti nek biyen cilikamu ngopo ngono paling iki. Ngopo Nduk? Git cilikamu iso. Nyantol iki piye iki? Iki nyantol. Iki jek enek-enek, Pak. Jek nene. Piye. Piye. Apa nih ya? Duduhno, Oh, iya, iki. duduhno. Heeh. Tapi iki kok kudu di zoom e. Iya. Di zoom. Nganti di zoom barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Heeh, ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye, Pak? Ngene lho, Pak. Heeh. Pluntirne ngene, Pak. Heeh. Duh, iso lho, Pak. Ya. Heeh. Wis entek mendhi. Kok iso Enten ngono meleh, piye? Pak. Piye neh? Piye neh ijek? Ayo Tapi iki ijek. Tapi iki kudu linggih ya, Pak. Wis peng 3 mau 4. Iki enek-enek iki. Yo Piye, piye? Piye butuh apa?
dhuwur. Heeh ya. Ben Lagi kita. nek panganane. Oh, dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentolnya ngawe-ngawe, Pak. Ya. Iki ngomong arep atraksi apa? Yo arep atraksi pokoke. Ini tapi itu di ngene, Pak. Ora apa-apa, nek katokan to we. Heeh, Pak, rangkepan, Pak. Oh, rangkepan ya wis. Ora rangkepan. Tapi isine, Pak. Ora apa-apa, rangkepan ora apa-apa. Ora masalah. Ora masalah cilik kok. Isin lah. Alah sithik kok. Kanggo rangkepan gak iki, Bu. Lah nganggo apa ora kok? Nah, lah delok Kanggo tapi shot. gawe kok. Nganggo. Kanggone shot iki. Ya ora apa-apa. Ah, dah. Makasih Mbak Niken. Ah. Ini kita angkat dulu. Ya. Aja nyincing-nyincing. Lah piye? Wes, hop, sakmono ae. Ah. Ngono, Pak. Lah iki kita nol ki piye iki? Iki nyangka lho lah iki lalan alam cek dapat kabeh. Wes. Wes kabeh, Pak. Enak-enak. Wes. Jadi jek enak tapi angel nih iki kok. Ngopo sing piye? Iki dene iso muni. Apa nih? Apa nih? Kok iso muni piye to? Saged muni, Pak. Muni piye? Niki lho, Pak. Ini piye Sik, pinggir? kok iso muni? Muni piye? Iki nyantol bae iki kene. Alah. Sok-sokne rasa nggih gelungan. Kayak helm. Piye iso muni piye? Nih, Cek iso muni apa ora ya, Pak? kadung di mic munine bes ngono sini ya. Jenono. Oh, gak usah nek, Piye? Pak. Gak usah. Oh, malah Gak usah, gak usah. Ora usah. Ini monggo, Pak. Oh, langgen. Rapi nih. Iya. Banyak. Tepuk tangan dulu buat Legit. Ya. Oh, wis kadung dudu barang kalir ora Terima kon kasih, tepuk terima tangan to, Pak. kasih. Ya. Ora apa dhisik iki lahirmu lak ya lumrah to? Nggih, Pak. Kok iso ngono kuwi lho? Piye ceritane dhisik piye? Ya, Kamu enggak menemukan itu pada saat kapan dan gimana? Dari kecil, Pak. Wis iso ngene-ngene ngono. Iya, Pak. Ulang Iya, Pak. gen. Aku ra iso wis asam urat dadi. Terima kasih ya, Ndro. Nggih. Siap-siap ya, iki saiki joget tarung karo Mbak Niken ya. Nggih. Ki jaipongan. Anu, Red di. Kekno Angelia Sundak ya. Nggih, Wi, coba sini. Nah, kekno Angelia. Saka Bu Lis Maksum. Nah, sebagai support. Yo, lagunya apa, Ken? Bajidor Kahot apa Bajing Loncat? Bajing loncat. Bajidor Kahot. Bajing loncat. Oh ya, bajing loncat. Ya. Sing slendro apa sing belok? Neng slendro, Pak. Slendro, oke. Ya. Bagian anu apa jenenge ngerep siap-siap Mas Wisnu, Mas Bobo. Dirantine ditokne, ya toh. Ganti Pak sing ngerep saiki. Sapa? Pak Dodo karo Mas Ardi. Ya aja. Pak Dodo kok kon ngarep ya ora iso. Ya. Pak Dodo isone gawe lagu. Ya, coba kayak apa? Tanpa bawa. Nyok. Ya. Balungane iki Mas Edi ya wis iso ngabiantara sowan Mas Edi Kitun. Terima kasih Mas Edi. Selamat atas kelahiran anaknya yang kedua. Cewek apa cowok? Cewek. Jos. Luar biasa. Selamat. Barepe cowok iki cewek. Wis komplit. 2 anak cukup, keluarga berencana. Ya. KB, heeh. Kerajaan budaya, heeh. Ya. Yo, kaya apa? Balungan kental sing seru. Oh, ora ah. Iki balungan jotos-jotos. Kyai Sekar Madu gamelane sing Kyai Gadung Melati ana ing SMKI Surakarta nggih ujian Mas Jendra. Oh ngono, ya. Makaca, yuk dados.
bajing loncat ke astana halang. Abdi lepat narosan tian Sinden kabeh siaga. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, ke astana. Bajing loncat, ke astana. Hati lepas, narosan tertinggal. Bajing loncat, loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, ke astana. Bajing loncat, ke astana. Hati lepas, narosan tertinggal. Kuda seka, tarik rambut luar bisa. Kegawatos, kamu kesengat bersama. Api-api, datang ke sini. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat, balik. Ora mung wong wedok iso ngendang, iki wiraswara iso dadi zuru. Ya. Ya. Ejing. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh, abdi lepas narosan tadi yang janda.
biasa. Gen leren sik nduk niken karo nduk legit. Ya, engko wayahe campur sari tampil meneh. Oh iya, gen diselingi diselani karo Mbak Retno Cungpe kelawan Mbak Mayang Anjarsari iki mergo ana mandat sing kudu tak aturke utawa tak maringke kanggo nduk Mayang kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono. Ya. Icik-icik grup. Wah ya, ya. Ya. Ayo jumeneng Mbak Retno kelawan Mbak Mayang Anjarsari. Oh, ngono ah. Support. Ya. Ya. Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Cungpe, Rene. Mak, atasi. Ora dikei duit kok ndak cerewet hae. Atasi. Gelem ora? Alah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan? Lah, Mbak Ika. Iku lho. Ya, ya. aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sing maringi, Sah. Sah. Iki dikelompokno kas apa anu? Sak karmu. Ya ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak kabeh. Saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Aku lek mung nganggo anu dadi pralon. Iya, Menyampaikan aja. Terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, nggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah. Ya Pak. gara-gara awakmu ya gara-gara Itu, niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ngono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Icrit grup kok. Urung kudu metu iki to. Wes sik parah. Nah, neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan Sragenan Nyel, sing kedua Cara Samboyo. Nah, Iya. Jaran, Pak. ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya Oksan kae lho, Pak. Jarane pundi? Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing piye. total saiki nek engko mah. Wah, ya krek iki. Ya, kok sik. Sih, boleh sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek saset Ya. saset. Iya. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Iya, Mas. Ya biasane ora singa wae singa anu banteng. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, iya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Ya jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Eh, Aku naik kuda. kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Ah, belok wae. Aduh. Nah, ya. Yo, maka Mas Guru. Iya.
Demiongger. Ungger. Ungke. Ungger. Ungke. Ungger. Iclik iclik crit. Iclik iclik crit. Amit Pak, kula sing ngekon Pak Kangkong. Iclik iclik crit. Mari Den, mari Den. Iclik iclik. Yalah, micek wonge. Iclik iclik crit. Mripate milih aku Mas. Iclik iclik crit. Ayo. Ayo. Kuwi jalanan Indonesia iki. Ayo, base iki foto ikut. Lolo la la la. Ole ole oh oh. Ole ole oh oh. Lagu kula spesial buat Para buah audio. Iclik iclik crik. Iclik iclik crik. Ning endi gendong kepengen ketemu nadyan ado tak parani menuruti ayo marang saiki ketemu kowe lunga ninggal Mas Guru penak banget. gak betah we. Mas Guru penak. Aja cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang lho. Wes cerita ora? Siti. Siti. Apa ya? Wes Apa? kowe Pak Dodo Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah ya kok peken. Ayo masukin Mas ya kok. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Byongban. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Byongban. Kaya ngene lalakone. Piye
Nah, cara jalanan ya terus. Heeh, kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung, Gong. Heeh, ya. Yo, mulai iki oke sing modho WhatsApp jian. Ngono. Heeh. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Heeh, ya. Iki uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Ndoreng ngebiar Mas Kangko, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Sukoharjo Makmur. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang sarta wonten ing TikTok mbah nuwun. Heeh, uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmara Santo Madiun. Monitor ki dalang nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22. Wonten ing lapangan Pujaseran Jiwan Madiun. HUT Golkar yang ke-61. Oh ngono, Tru. Ya, ya. Lah saiki musiknya digarap, Gong. Musiknya digarap. Heeh. Ya. Niken Salindri ya, Niken Salindri. Heeh. Enduk Ken, lagune apa? Manut. Ya. Manut karo karepe anak wedok, heeh. Nah, nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak, Gong. Masa? Ya. Ki Sigit Arianto. Ingkang nembe umrah wonten ing Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Oh ngono. Ya. Ya, Dik Sigit Arianto Sugeng Hamirsani. Oh ngono. Ya, Ayo Nduk Ken, nyanyi apa Nduk? Ya ijik lah sepate. Isih, ya sepati musik. Iken gen medhot siki. Sesuk bablas nyanti Nduk Ken. Tanggapan nyanti sesuk. Mijing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh ya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinen gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Heeh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa Nduk Ken? Dan apa, Pak? Manut. Sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun
tresno sejati. Oke pokoknya sinarengan. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya. Oh, ya. Musiknya anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacal. Ya, Puspitanala. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha, ute Tulungagung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Nah. Kaya Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, mangga diaturke. Nah, ya. Karo Nduk Legit, Ya, Budwi, terus Ya. Wanda karo Mbak Biwi. baik. Lagune sing kaprah turuk abeh apal ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya, Tombo Kangen ya ayo Budwi, Nduk Legit. Terus Nduk Wanda karo Nduk Wiwi diaturi medun ana kepanggungan. Ya, Tombo Kangen ya. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Tipung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng ya, bergembira. Ya. Nggih. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Aryanto nggih. Ingkang tasih monitor saking Mekah, matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya terus. Ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan kono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, Bu ini derek pindah monggo Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Terima kasih. Gumarenggeng suarane terus. Ya.